Mister Mendem yo kena, Jambu Alas yo kena, manut. Volume vokal Mas. Mas operator. Kena kabeh. Esok tak balekne kelingan manis eseme yor kelingan lagak kemuyune tresno lan kasih sayange karep ati iso dadi jodone Bunder kerasa penak kanyar sayange wis duwe bojo nanging aku kadung tresno nelongso kulite abang sing tak gagas kokean utang tuku tahu cacahe 5 bojo ayu nyepaki tangga sumpah ning batin yen kula sajadi kawin tekad ning ati ora bakal luruh berketek sindenku ayu jabul sikile mletek sayange wis duwe bojo nanging aku ra wis kandha nelongso rasane Mister Mendem. Ayo, ngomongnya sapa iki Mister Mendem kae, Pak. Mas itu, Mas. Mbok beli kacang subuh manggula sampun paripurna, daya kawula semanggaken. Nggih.
penting tuku beras ora tak penting anak bojo wareng jomunak muni nuturi kaya bukaji ditoke wae nek mendem rakyat dhewe. saking Sasono Palereman Bukono. Yang ini lelakonku biyen apa kok datang ketemu yen pancene ditinggalke gawe gelo ati salamase
Alhamdulillah Sri temanten sampun paripurna Lukar Busana Narendra gumantos busana satriya adat baju Sumatera Barat. Ini kalau nggak salah baju adat Bundo Kanduang Limpapeh Rumah Nan Gadang. Benar Pak Menteri? Betul ya? Ini adalah adat Padang Sumatera Barat. Mbak Elis. Inggih. Monggo Mbak Elis sauntawis Dumas manggalonipun kados pundi dipun rumpaka nyumangaken. Niki acaripun kantun napa, Bapak? Kantun jogetan mawon lajeng kundur. Oh, ngoten lah. Hati-hati, Dek, ya. Gelasnya ditujah iki lho. Nggih, kula taula salam rene nggih, Bapak. Nggih, monggo Mbak Elis, nggih. Nggih, saderepun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, niki kerjaria sarang Velika Production. Velika Production, nah, temuan parijoto Kincang Wetan Jawanudia. Inggih leres, niki pengantenipun sing jaler saking pundi? Ingkang jaler dari Padang Sumatera Barat. Oh, dari Sumatera Barat. Betul sekali. Niki ada Domas 2 Mangkala 2 di jogetin apa mboten? Nggih. Mbak Diman dijogetne mboten, Mbak? Oh, nggih. Nggih. Nggih, niki kan wedaleke mbok sampun siang niki dijogeti bareng-bareng mawon. Betul sekali Mbak Elis, betul. Nggih, lagunipun bojo loro. Nggih, monggo Om. Loro bojo. Ya sini Mas Manggolo. Maju sini. Yo, joget sebentar nanti langsung pulang. Ayo Dek, joget. Bareng-bareng sini berempat. Nah. Ayo sini joget sama tante. Nah. Abang biru lampune disko. Awakku rumah. Sini joget. Nah. Mikir bojo loro. Bojo sing Ayo Mas, sini. Nah, sini. jaluk Joget sini. sayang. Mbak Lurah Gondo dipun suwun foto monggo Kalimantan. Keluarga besar Pak Yusuf yang belum foto monggo foto kalian manten. Bisa turun. Tangan di atas yo. Sini Mas. Ini Mbak E langsung kontur mawon. Nggih, ini. Nah, ayo joget nek gak joget mau tak cium. Nah, jogetnya no, ayo. Saisane. Yo. Pikir belanjane. Jor saiki bingung atine. Telung dina mulih rono. Lah nek meneng ae lho, kene joget kene lho. Nah, ora apa-apa. Nah. Yo. Sing sedina kanggo sapa? Sing sedina kanggo Nggih. Apa senengane reok kok? Gak. Boten tiang mriki memang alus-alus kok. Oh ngoten. Nggih Pak niki pengirimipun sampun badhe kundur sedaya. Oh, Niki mboten sing ningali. Nggih, Mbak Lis. Langsung ditutup mawon. Nggih, ngapunten lho nggih. Nggih kula badhe nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.